Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembelajaran bahasa Jawa diselingi ngangge PJJ nggih. Nah, seniki materine iku nulis aksara Jawa. Nulis lan maca aksara Jawa. Nggih, aksara Jawa iku cacahe wonten kalih dasa. Pasangane nggih wonten kalih dasa. Apa wae, apa saja, yaitu ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Ya, hana caraka data sawala pada jayanya magama tanga. Niki onten artine apa? Hana caraka iku mbiyen ceritane Raden Prabu Ajisaka, utawane terkenalnya cerita buaya putih. Jadi Prabu Ajisaka iku duwe utusan jenengane Dora lan Sembada. Nah, Dora lan Sembada iku Dataswala. Dataswala iku padha regejekan, padha gelutan, nggih. Dataswala padha regejekan utawane gelutan pada jayanya. Nah, Dora lan Sembada kuwi padha wae sektine. Pada jayanya sektine. Terus Magabatanga medane padha sektine. Tempur terus, gelut terus banjur padha mati, batang mati kabeh saking kekeselane, nggih. Jadi hana caraka tegese ana utusan, caraka iku utusan, data sawala ke padha suwala, padha gelut. Nah, pada jayanya ke padha sektine. Nah, Magabatanga ki akhire padha mati, akhire mati kabeh. Wis mati kabeh, nggih. Nah, wujude kepripun? Nah, nek kowe mangke nulis teng garis buku, nulise niku kudu gantung utawane gandul. Artine apa? Kalau ada garis, kuwi nulise teng ngisor garis. Nah, pasangane aksara Jawa wonten pasangane. Pasangan ha iku nang pinggire. Iki pasangan sing diklontongi Bu Ika kuwi pasangan. Ha. Nah, niki aksara na. Pasangane teng ngandhape gandeng. Nah, iki pasangan na. Ca. Set gantung. Pasangane teng pundi? Teng ngandhape. Nah, ca. Ra, pasangane teng pundi? Teng ngandhape. Ka, pasangane teng pundi? Teng ngandhape. Nah, set. Misal teng mriki wonten aksara pasangane nang ngaringi sore. Terus da. Da, pasangane teng pundi ne? Teng ngandhape. Ta pasangane teng pundi ne? Teng ngandhape juga. Nah, sa, set pasangane teng pundi ne? Teng pinggire. Set. Nah, sa. Wa. Nah, pasangane teng pundi? Teng ngandhape gandeng. Nah, la, pasangane teng pundi ne? Teng ngandhape. Set. Terus pada jayanya. Pa, pasangane teng pundi ne? Teng pinggire. Panggonane nang pinggire. Iki pasangane, ya. Da. Nah, pasangane teng pundi ne? Teng ngandhape. Set. Ja. Nah, pasangane teng pundi ne? Teng ngandhape. Jaya. Iki yo pasangane teng ngandhape. Set. Nya. Terakhir nya. Pasangane teng ngandhape. Set. Nah, nya. Terus bar iku kantun ma.
ma. Nah, pasangannya juga nang ngisore. Ga yo neng ngaring ngisore. Ba. Nah. Ba iku yo nang ngisore. Nah. Ra iku yo nang ngisore. Nga iku nggih teng ngandhape. Nah, wis. Nah, nih Hanacaraka Datasawala pasangane sing mbok ika bunderi iku panggonane teng ngandhape. Titik-titike iku panggonan aksara Jawane. Jadi nek wonten aksara Jawa dhuwure kok ngisore kok badhe dipasangi, berarti iku sing titik-titike ke panggonane aksara Jawa. Pasangane lurus sejajar dengan aksara yang dipateni. Yes ya. Terus seniki nulis aksara Jawa. Nulis aksara Jawa. Tekniknya kepripun? Ya. Teng aksara Jawa onten pangkon. Onten pasangan. Fungsine kuwi padha yaiku kanggo sigeg utawane nyigeg. Sigeg utawane nyigeg mateni. Nah. Mateni. Ya. Nah, nek pangkon, kalau pangkon tanda pangkon. Nah, kayak gini. Kuwe nganggo mateni nang mburi dhewe, mati titik dipateni nganggo pangkon. Nek teng tengah nganggo pasangan. Kalau di tengah itu menggunakan pasangan. Contone nulis bantal. Aksara pertama yang ditulis iku ba. Terus bariku ni na. Terus bariku pasangan ta. Nah, iki pasangan fungsine kanggo mateni aksara na, ta. Pasangan burine berarti pasangan ta. Banta terus l. La ada saka aksara la terus dipangkon. Bantal membacanya iki ba, iki n, iki ta, iki l. Bantal. Jadi artinya teknik nulisnya iku aksara mati nek teng contoh iku aksara na kuwi dipateni nganggo pasangan burine. Dipateni nganggo aksara nganggo pasangan aksara burine. Yang di situ aksara apa? Aksara ta. Berarti na mati diwenehi pasangan ta. Tuh ya. Terus mari nembe aksara Jawa iki sing urung entuk napa-napa jenengane aksara nglegena. Nah, seliyane onten aksara, onten pasangan teng basa Jawa, teng aksara Jawa iku ya onten sing jenengane sandangan. Apa mawon sandangan? Yaiku siji sandangan suara, loro sandangan sigeg. Nah, sigeg utawane paten, suara utawane vokal ya. Terakhir iku sandangan wianjana. Nah, wianjana wujude napa mawon? Vokal iku onten a, i, u, e, ana e,
O. Nah, ada 5 jiro lipat ma. Oke. I simoni I menmoni U menmoni I. Aksara Jawa iku diwenehi wulu. Nah, aksara na nek diwenehi wulu dadine ni. Menmoni U iku diwenehi tanda suku. Aksara ma misal ma menmonine diwenehi suku berarti macane mu. Diwenehi taling, contone aksara da. Berobos, aku mau berobos lewat kene. Oh iya, lewat sini kali. Lewat